Lintang Asmara sapa nyono bawa. Oke, monggo. Yo Pak Pina, salame kanggo Bu Bayan Gameng. Bu Bayan Gameng, salam saking Ibu Epina Tendung. Sing mudangan. Pak Mia. Bola-bola jomblo. Disebut ya. Ayo mas. Oh, Pak Sukri bola-bola jomblo. Bu Emia ditunggu ya. Mana Bu Emia jomblo. Lagi warga jomblo. Yo, salam ke Bapak Yadi Gedung Bulut dan Budal Rene. Toa wis ready Pak Edi Gedung Bulus. Yo, Sati Banjar Gondang Dalu. Pak Indah Suki kawasan Undu amat mendengarkan New Marco Laras. Cerut cerut yo suka bergoyang dulur New Marco Laras tenane. Oh tenang. Cerut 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 Ayo mas sek. kaprah ingkang nyritakake ujare sendang kampit pancurane Oh ya iyo dadi kembang lambe nyatane kang padha takon asmane kisah dalang sapa nyono diapit cecer kabeh waranggono oh ya iyo sekal ambar sari mesrame suarane kang dudut ati Cipati jarang sunmo kelakon ngundang dalang sapa nyono Mahadyati Riping Putra Rayo Atuk Suka Suralaya
sapa nyana yai yo kena kaca rasa ta ngundang dalam sapa nyana siapa toro rantri moe ring manis sing ati setiaku iso adu weni pak rangsang yang sulami rasa kangen keliputi bulan kasih jati umayane tahan balen jani janji samaya mati samaya Wahyu tresna mugi naryo tampa susatro ning baktenku wabako sepiye tetap rasa hatimu tresnaku tulus jene kalbu senadyan nyaruh